Pak, aku berat terima lamaran kamu. Niki wis bensin kalau pun sudah jadi suami. Ada dulu baru ibu ya kan. Masih dulu baru. Dumuk Baru. batuk. Ayo kuwi ana batuke ya. Ayo ana batuke ya. Rumah kamu nek bau iki kok kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Jok. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo. Nggih. Para dalang, Nggih. Pak Iken, kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan ki tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Kira era tunjang. Aman. Aku biyen ya tahu Mbah. Piye? Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Tiba-tiba sing manggah marani ae yo. Larang nyatimu. Paling pertama iki loro. Terus suwe-suwe terus gak. Ujianmu. Bocah sing karo cah SMP kok omongane penjuru. Bawa kelas, bawa kelas. Ya. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak tomane iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Oh, mahe ra duwe. Ojo nyek saiki. Apa Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan ngantek juru Banjarjo dituku untuk Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 bah iki. Apa? Jangan ya pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah kok sing 8 nyongkok kok mbok ngoten iki. panen pendopoan ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak kayak anak angin kolor itu. Anak Sopan omah. Mahe sopan. Omah kan gede lho. Kamar mandi kok tekan omah ngene model enek. Ya iki bangun wong akeh. Nyanyi gawe Wong akeh iki lho. kakak. Kakang aku berat terima lamaran kamu. Niki wis tahu ganteng kok. Ikan, maksudnya ojo teman-teman. Kuwi mau sak sore di jero mobil. Menteren. Permangan supir. Sing wedok masak terus menteren. Jadi bangun kakang ya. Injen kancang Mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan, sing semelan. Jadi lagi santai mbak. Nah, iki lho, wong mbok sing bowo ora iso. Jadi bangun kakang ya. Tahu tanggapan aku ngene iki. Lah terus Dhek mengu kuwi blakone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hop ya. Puter-puter lho. Main apa? Pangku Mas. Lho, delok bangku lho. Dadi. Dak ngono. Alamat iki sing mamo meneh iki. Apa? Kombo kanca kowe. Nah. Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo.
ngomong dasmu. Lalu kok latih karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang kaya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Bener iki pasang sak mbene. Oh, alasane prapatan. Jadi Inggih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong masuk mriko mawon nggih abape ambil ndak enak. Ngengkel lho, kemarin kamu lho to. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho. Kelae. Karo cangkem sitoke ke lho. Tangan sitae rong garing. Ketinggalan Kang Mas niki bensin kalau pun sudah jadi suami. Ngomong lek ceblok iki boyo. Ngomong. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Aku ini sedelo ae ngono. Wong iki aku ora gelem meneng-menengmu ini. Lah kire. Akhirnya aku yuk keri. Jadi Iki ngapa? Keget iki kancane. Iki lho. Kowe kan bare liyane kono. Apa? Pak Bupati kula pun lunas dan langsung. Iya, Wong abahe wis lunas, Miken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas kowe kok iso kene wis. Tapi tidak BRI langsung disetorne ngono rumah. Nah, Karin. Ini lagi. Wanine karo tajune. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Petai dodok utaingmu biro sedumuk bau senyari banyak. Kok iso sedumuk bangku iki piye to? Kok iso sedumuk bangku? Sedumuk Bangku. batuk. ayo kuwi ana bathuke ya. Ayo ana bathuke ya. Rumangsamu nek bau iki kok kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Ludah. Nggih. Nek sing diarani kuncung kitah lanang, cilik nang kene ana kucine bau kuwi tak cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong kuwi. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang tuwaku. Oh, sapa? Lah piye lah bawe tak kei kuncung lho, Bang. Yo ayo. Ora oleh ya. Kene-kene lagi jane dikelabang. Opo pisan kena piye kali luput pisan kena piye wong malah gak ketok serem. Ini lagi. Bangku ndak enak. Gue tiba, dikutuk banget. Saya itu kayak telong. Kelupaan pisan kena pisan. Berarti kan sampean gandeng saka kono jajal datangan gandeng saka kono. Laku wong loro jajal. Oke. Mbak Niken, badhe teng pundi? Tadi gua telek, Mas. Senang nek semua telek ndunya dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to.
Dadane aku ndek bojo sampean kok ora anak kowe gendruwo. Yai, ora pareng kaya ngono. Ana ing sadurunge Taman Makam Pahlawan kene sing Taman Taman Keputren. Makam Pahlawan mendembok kuwi. Taman Makam Pahlawan sudah Taman Keputren. Ya. Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? setunggal SMA Tunggal SMA pinter nyinden, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Metan, metan, metan. Metan. Sing ngetep. Ngawur. Lah ya, Pak. Wis lairne kok. Wis malah. Aku bakalan ki suwi lho karo. Lairnya yang wujud bayi kan lho. Kayak mau wujudnya ketrek. Bojone mondel ki lain-lainnya anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan. Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang das, nang cepet, teng pentul. Dadi meteng kaya mobil tumor. Ting pentul. yen nangis Gila kamu nih budi kok piye? Kayak cara ngerti anak kowe. Iso wayang kulit ngedene saiki Iya nek ngomong gitu. Kadang-kadang dulu. apa to nek sing ora saiki iki apa busuk rek saiki kowe. Angel Dan kita mesra jambune karo sampeyan anake lho, Mbak. Dan kita piye lho, Mas. Hati-hati untungnya pasangan lho. Kok kok jare kok Iki itu palsu lho, Mbak iki. Itu palsu. Asline sakmene. Ya. Ngawur pasak mono lho. oh enak rock metal. Kurang sing anake. Jaminan kok jaminan. Jambune saiki lho. Unik banget sih. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada yang kurang ayo. Doknya belum. Kok ini dulu. Berarti kulitnya berarti kontrol harus nikah. Ini berarti kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret, sumpah. Kakek mangan sumpel. Satu baru diolah ke pangan. Olahnya bokongnya kandel. Pepesan toh. Iya. Kok iso yo kowe. Kok nek garingan lantek dhewe. Tan kenati nombas harta Efekku kena biji suarane apik, jugete apik, bisa ayu Nemen. pakai komplit lho ikan ini. Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik,
Kula nek larang ya lumrah. Lah, sine modal iku. Pripun? Pripun ngerti kula? Lah iki apa? Bisu. Bisu bisia kowe. Modal iki omong jelas aku ora kok bisi. Oh, sing goblok e bebek kae omong bisu mesti itu. Lah ngono bangga ditekok impek lah. Ya udah kita Katanya apa iki? Senang kula mawon Oh, ya. ini pakai pot di pot iki. Anu mawon dicampur mawon. Oke.
kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Iken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan di tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan, nang kono enek wong Indonesia khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Nah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jam Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean sakwise lebaran, ngiras pantes, maaf memaafkan, saling podo njaluk sepuro, akhire nganti sabrene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nek pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja cepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet iki kan kowe SMP. Lepet iki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan, pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe ngerti. Lontong ki sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa ngono. Enake nek diucani. Nek kupat ya metuk-tuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok meteke napa, Mas? Gua tak bikin foto. Nek kupat iku Nek kowe urung nek sing pojok ki papat kok. Malah meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kotong, kembali ke fitri entuk cahayane swarga. Jan ki janma nur ki cahya. Dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing nyuweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Oh, ngene iki tak nggo golek dhuwit ruwan sih. Mumpung. Tentane. Nek terus sakit tombong kangen Ora, engko nek aku omonge netizen ngelok. Piro ngomong. Soal netizen tak ora nanggap. Ya tak. piye
silakan menghujat monggo. Gini. Ora nanggap bae. Ora nangkep. Pancen netizen niku Netizen zaman sekarang itu Netizen kok. menuntut Netizen kok netizen. baru sama kada iki aku nuntut karo dalang apa jujur ya dalang telu iki tetep sesuk taat lagi sebagian gusur royaltine piye